Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Jamaah sholat subuh yang dimuliakan Allah, alhamdulillah pada pagi kita masih bisa melaksanakan sholat subuh berjamaah nanti istiqomah. Semoga keberkahan sholat subuh kita menambah keberkahan dalam kehidupan kita, sebagaimana yang disajikan oleh Rasulullah SAW, man sholla sholata subhi fahuwa fi dhimmatillah. Siapa yang sholat subuh berjamaah maka dia dalam lindungan Allah, maka dia dalam tanggungannya Allah. Semoga hidup kita, keluarga kita senantiasa mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mari pada pagi hari ini kita ngaji Fadilatul Faridah, keutamaan melaksanakan ibadah wajib. Ada ibadah wajib, ada ibadah sunnah, ada yang mubah, ada yang makruh. Faridah itu artinya wajib, harus dilakukan. Kalau tidak dilakukan berarti dosa. Mubah itu berarti boleh dilakukan, boleh tidak. Sunnah kalau dilakukan mendapatkan apa? Ibadah sunnah adalah ibadah kalau dilakukan rata-rata wong memahami mendapat pahala. Kalau tidak dilakukan tidak apa-apa. Lagi nah iso aja ngono. Ibadah sunnah itu adalah ibadah yang dilakukan kalau dilakukan mendapatkan tidak hanya pahala tapi mendapat fadilah, keutamaan. Kalau tidak dilakukan berarti tidak mendapatkan keutamaan. Jadi seringkali kita itu mendefinisikan sunnah itu kalau tidak dilakukan tidak apa-apa. Mulane seringnya yo ora usah salat sunnah ora apa-apa. Kowe ora salat sunnah, ora nglakoni kesunahan, ora apa-apa. Soale sunnah. Jadi definisi ini kadang-kadang menjadikan orang membuat motivasi berkurang. Tapi kalau sunnah adalah ibadah yang kalau dilakukan mendapat pahala dan keutamaan, kalau tidak dilakukan tidak mendapat keutamaan. Berarti nek orang nglakoni tidak mendapatkan keutamaan. Nah, contoh sholat subuh ini ada sunnahnya, ta? Qobliyah subuh, rakaat al-fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sebelum subuh itu lebih baik daripada dunia dan seisinya. Nah, misalnya itu. Berarti kalau kita tidak sholat qobliyah subuh tidak mendapatkan keutamaan dunia dan seisinya. Ya, ada wajib, ada sunnah, ada makruh. Makruh itu kalau dilakukan, kalau tidak dilakukan itu lebih baik. Ibadah yang kalau tidak dilakukan atau yang ditinggalkan itu lebih baik. Kalau dilakukan tidak apa-apa ya, biasanya. Kalau dilakukan berarti apa istilahnya? Di makruh itu berasal dari kata karoha makruhun, diketingi, tidak disenangi, ya, dibenci oleh syariat. Nah, contoh makruh ini apa? Mangan jengkol, mangan pete. Nah, itu bagian makanan-makanan yang menimbulkan hukum makruh, baunya tidak enak kalau tidak segera dibersihkan. Nah, pagi hari ini kita akan ngaji Fadilatul Faridah, keutamaan ibadah wajib. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, buniyal Islamu ala khamsin. Agama Islam itu didasarkan pada 5 hal. Nah, ini yang perlu kita pahami bersama, bahwa Islam itu dibangun 5 hal. Tapi seringkali kita ngomongnya apa? Rukun Islam ada 5, padahal redaksi hadisnya buniyal Islamu ala khamsin. Pertama, syahadati alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Bersaksi tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Allah dan sesungguhnya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Kita bersaksi yakin bahwa tidak ada Tuhan yang hak disembah kecuali Allah. Ning atine kuwi kudu la ma'buda illallah. Tidak ada yang disembah kecuali Allah. La maqsuda illallah, tidak ada yang dituju kecuali Allah. La musta'an illallah, tidak ada yang dimintai pertolongan kecuali Allah. Pokoknya kabeh Allah. Allahus Somad, Allah tempat tergantung. Wa anna Muhammadur Rasulullah, bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Ning atine kudu ngeyakini bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah, sampai tidak ada nabi setelah Nabi Muhammad. Jadi kudu ngeyakini ngono. Nah, soalnya ternyata bolak-balik ada orang ngaku-ngaku nabi. Nah, ono sing ngaku-ngaku nabi, ono sing ngaku-ngaku malaikat Jibril. Wonten ne? Ning Jakarta ben ono wong ngaku-ngaku malaikat. Dikandani ora iso, akhirnya mlebu penjara. Saiki ya tetep dadi wong. Ana wong ngaku-ngaku nabi, jare gara-gara meditasi ning Bogor rumangsane kupinge kaya ana bisikan. Nah, jare kupinge muni ana salam utawa apa. Padahal sing salam ki mau ya ning omahe berarti ana tamu, ning diarani malaikat. Kandhani angel, akhirnya mlebu penjara penistaan agama. Di dalam diri kita harus yakin Nabi Muhammad ini utusan Allah dan nabi penutup para nabi, khatamul anbiya wal mursalin. Yang kedua, iqamis shalah, mendirikan salat. Al mudawamah alaiha, langgeng oleh nglakoni salat. As-shalatu imaduddin, salat itu tiangnya agama. Wa ita'iz zakah, mendirikan menunaikan zakat, wa haji bait, haji ke Baitullah, wa shaumi Ramadan, dan puasa Ramadan. Iki kewajibane wong Islam. Sehingga ketika orang sudah bersyahadat niku menimbulkan kewajiban-kewajiban berikutnya. Suatu ketika ada orang non muslim datang ke rumah saya minta disyahadatkan, itu saya tidak langsung memberi syahadat, tidak langsung saya syahadatkan. Saya tanya, "Anda ingin jadi orang Islam apa sudah tahu konsekuensinya? Anda kalau sudah syahadat ini menimbulkan kewajiban berikutnya apa? Sholat. Gimana? Nanti ada sholat 5 kali. Nanti pas bulan Ramadan itu orang makan, orang Islam itu wajib puasa. Puasa itu lapar." Cerita-cerita sing ora enak-enak. Nanti kamu kalau sudah kaya itu ada kewajiban mengeluarkan zakat. Kalau sudah masuk nisabnya, ada kewajiban haji. Jawabnya itu, "Saya sudah siap, Pak, sudah saya pertimbangkan." Nah, sudah bisa sholat? "Saya sudah hafal Fatihah." Oh, di mana dia ini sudah hafal Fatihah. Akhirnya saya syahadatkan. Ada juga yang mengatakan begini, bahwa syaratnya wong mlebu Islam iku syahadat. Lah kok ana wong urip wis syahadat kok ora salat, iki berarti wong sing ninggal kewajiban. Ana wong wis wayahe haji eman-eman, berarti ninggal kewajiban. Ana wong wis syahadat tapi pas bulan Ramadan kok ora poso, alasane napa? Ora poso ya alasane napa? Lara mah, ora kuat, atau lalinan. Nah, numpak mobil iki iso otomatis nek pas dhuwur iso menggok dhewe ning rumah makan Padang. Jare otomatis apa lali aku, kelingan-kelingan wis wareg ngono. Niki berarti dia meninggalkan kewajiban. Nah, itu. Berarti nek wong ninggalke kewajiban itu napa? Itu dosa. Apakah dia tetap masih Islam? Ya Islam. Ning wong Islam sing ora nglakoni kewajiban. Kalau mati bagaimana? Ya tetap dikubur ala Islam karena sudah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Selama dia belum murtad, berarti tetap wong Islam. Persoalan dia iki mau ora nglakoni kewajiban, iki mau dosane nemplek-nemplek, ora poso, ora salat, ora haji, ora zakat. Nah, ngoten ya. Itu kewajiban. Qala sallallahu sallu khamsakum wa zakku amwalakum wa sumu syahrakum wa hajju baita rabbikum tadkhulu jannata rabbikum bighairi hisab. Salatlah kalian semua lima waktu. Zakatilah hartamu, puasalah pada bulan Ramadanmu, hajilah kalian ke rumah Tuhanmu, maka kalian akan masuk surga Tuhanmu tanpa hisab. Di syarate wong mlebu swarga niku pokoke kewajiban-kewajiban ku dilakoni, mesti mlebu surga. Nah, ngono. Salat lima waktu, ini subuh, bar subuh ngantuk yo turu, ngeleh yo mangan sarapan, bawane pingin lunga yo lunga, wayah zuhur salat, bar salat ngeleh mangan, ngantuk turu, asar meneh teko salat meneh. Maksudnya cukup-cukup wengi, maghrib salat, bar salat tengok-tengok mangan, maca Quran, isya salat meneh, ngantuk turu, esuk-esuk subuh meneh. Wis ngoten terus dintosi, selesai mati dhewe. Urip wis ngene-ngene iki, wis pokoke ditelateni. Wayah Minggu ana ngaji yo melu ngaji. Bar iki senam, bar senam lunga ning ndi, engko dhuhur salat meneh. Wis ditelateni. Sing kedua, wa zakku amwalakum. Kowe zakat to, bondomu dizakati. Pak, kenapa harus zakat, Pak? Golek duit dhewe kok mang di zakati. Gusti Allah itu nggawe skenario zakat itu bukan tanpa alasan. Ono wong sugih. Duite ora mung miliaran, triliunan. Niku semesti nak dihitung-hitung, niku ora krana awake dhewe. Contoh ya. Ana wong usahane napa, misale duwe bis 500 misalnya. Ana wong duwe bis 500 armada. Iki kira-kira dhek iso nyupiri ora? Ora iso. Butuh sopir. Butuh orang yang menjalankan bisnisnya. Dia iso sugih karena apa? Ana wong nyarter. Ana wong sing nyewa. Mulai nek wis meh tekan bulan Ramadan itu. Nah, wong ziarah sawake. Ane pengusaha-pengusaha bis kuwi kudune berterima kasih karo wong Islam. Terutama wong NU sing senengane ziarah-ziarah kuwi, soalnya ngetoke duit tuh iso dhek sugih kan gara-gara disewa. Berarti dia kaya karena orang lain. Pedagang itu iso sugih karena ana sing tuku. Berarti duitnya saka wong liya. Terus dia iki iso kerja kaya ngono kuwi. Soale sehat. Wong sehat krana duwe nyawa, sing duwe nyawa Gusti Allah. Berarti Gusti Allah niku nyilihi nyawa. Nah, ngoten to. Awake dhewe iki nek wis mati ora iso kerja. Nek wis jek urip, awake sehat, jek iso golek duit. Makanya Gusti Allah niku wajar ngakon-ngakon wong kuwi nyawaku. Kan itu. Terus ternyata uang yang kita kumpulkan ini ternyata juga dari hasil apa? Aktivitas orang lain. Nah, ora ana wong liya, ora bakal kita entuk duit. Sing dodolan krana sing tuku, sing duwe bis krana ana sing nyewa. Sing profesine napa? Dokter ya krana ana pasien. Niku karena orang lain semua. Makanya kalau sudah terkumpul ya dibagi sama orang lain sesuai dengan profesinya. Petani 5%, Nah, ora ongkos 10%, pedagang 2,5%, profesi. Nah, wong kota rata-rata profesi itu. Ana sing ASN, polisi, tentara, pengacara, dokter 2,5%. Nah, ini harus dikeluarkan. Nah, zakat itu artinya apa? Membersihkan. Air itu kalau dalam pralon itu kalau tidak pernah dikeluarkan, airnya bersih atau malah keruh? Hah? Pralon, set, ini ada airnya. Ini kalau airnya tidak dikeluarkan, kira-kira pralonnya bersih atau malah keruh? Keruh. Tapi nak pralonnya ini keluar air terus, ya, maka kotorannya akan keluar. Kalau airnya ini semburannya kencang, kira-kira yang terjadi apa? Kotoran-kotoran yang ada di pipa pralon ini akan keluar semua, jadi resik. Zakat yo ngono kuwi. Zakat kuwi nek ora dientokke dadi kotoran. Biasanya tetep metu. Kotoran tetep metu to, ning keran-keran tetep metu. Tapi loro kabeh, ora manfaati. Ya, biasanya ngono kuwi sing ora tau zakat kuwi duwite enteke ning Karyadi, Romani, Elizabeth, wis ngono-ngono kuwi. Dadi nek ora dientokke wis dadi perkara mesti metu. Makanya begini urusan zakat ya. Apa yang kita dapatkan, pendapatan kita ini iso tertulis, Pak. Jadi kita itu tahu berapa penghasilan kita satu bulan. Nah, ini perdebatan. Apakah yang dizakati itu neto atau bruto? Paham betul ya? Kalau bruto, ini berarti semua pendapatan kita, pokoknya wis 5 juta itu kena zakat. Kalau neto itu berarti penghasilan kita diambil pengeluaran kewajiban, mangan, bayar listrik, ngangoni anak, itu wis sudah diambil kewajiban-kewajiban, masih sisa berapa? Oh, masih sisa 5 juta, berarti wajib zakat. Nah, kalau profesinya pegawai negeri ya 2,5%. Tapi nak ngono kuwi lah cara kula, kapan kita mau zakat? Mau menungso niku kebutuhannya tambah tua niku tambah kathah. Terus mboten? Tambah umur niku pikirane niku tambah werna, dan orang itu kalau punya duit tambah akeh niku ya keinginannya tambah sedikit atau tambah banyak? Tambah banyak. Ora ana ceritane kok biyen pas ora duit ya montore elek. Duit tapi montore tambah apik. Omahe kita biyen pas tuku anyar ning kene ya kita ya anyar. Selasa dideloki kok ora patek pantes, tibake tanggane do gawe sing anyar. Omahe dadi ketok elek. Gitu. Rumah kita itu jan-jan iki wis apik, Pak. Ning gara-gara ana tanggane gawe sing anyar, ketok sodok elek. Soale wis suwe ora direnovasi. Bentuke wis bentuk lawas. Akhirnya keinginannya muncul lagi, menong renovasi omah jan kurang dhuwur soalnya kadang kena banjir, jan sing ngene kurang ombo diunggahke tekan langit. Nah, keinginan itu terus muncul. Kapan kita mau zakat? Nah, makanya kalau saya pakai sistem bruto. Bruto itu ya penghasilan kotor saya berapa udah dipotong 2,5%. Bahkan gaji kita itu, kami di UIN itu dipotong langsung sama universitas. Jadi gaji saya itu dari negara langsung dipotong pajak dan dipotong zakat. Nah, itu pun masih saya potong lagi, saya potong zakat lagi 2,5% lagi. Jadi berapa? 5%. Saya enggak khawatir. Jadi pokoknya iki wong nek gelem zakat kayak sedekah ora bakal berkurang, pasti bertambah. Kok rezeki dari mana-mana. Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad bal yazdad. Sedekah itu tidak akan menjadikan harta kita berkurang, tapi bertambah dan bertambah. Nah, tadi ini harus diyakini ya. Wa hajil bait, haji ke Baitullah. Pak, gimana Pak? Sekarang ini haji kan 32 tahun. Nah, di Semarang ini sekarang kalau daftar berangkatnya 32 tahun. Nah, apakah wajib, Pak? Tetap wajib. Orang itu wajib haji, wajib umroh dalam hidupnya. Wa atimmul hajja wal umrata lillah. Wajib. Nah, tapi kan ngantri, Pak. Tetap jenengan butuh daftar. Nak duwe sangu, nak duwe duit kanggo tuku tiket. Apa enggak lebih baik kita umroh saja, Pak? Umur saya kan sudah 55. Jenengan rasah khawatir. Kemarin itu ada yang orang paling tua, orang Madura itu berapa itu? 109 tahun. Jadi nak jenengan saiki umure 50 tahun, tambah 32 tahun, metune piro? 82 tahun, durung mati ini. Nak ukuran sing wong wingi iki urung mati. Lho Pak, saiki umure kula wis 60 tahun, Mas. 60 tambah 32 piro? Hah? 92 tahun durung mati, Pak. Nak urung wayahe mati. Nak wayahe mati ya mati. Lalu nak pengen haji rasah antri yo kaya kula wingi niku dadi petugas. Kula niku memang anu kangen haji. Saya haji 2008 dulu. Nah, wis kangen haji, akhirnya saya lewat petugas, jadi petugas di Pemkot. Jadi petugas haji kan akhirnya iso haji. Ora usah antri. Nah, jenengan pengen rasah antri, tak saranke dadi petugas. Mesti langsung berangkat. Nanti kewajiban itu tetap harus dilakukan. Nah, yang parah ini saya dengar dari teman-teman di lapangan. Iku sing tukang golek biro, yang biro-biro umroh itu, travel-travel umroh. Iku malah ono sing ngene. Kuwi iki wis tuwa. Dadi nak jenengan ngenteni haji kuwi kadung mati. Wis pokoke sing penting umroh. Itu sudah ndak apa-apa. Sudah apa? Pokoknya wis mengganti ibadah haji. Yang mboten saged. Niku lho, redaksine wa hajjil bait. Haji Baitullah, haji. Haji niku beda karo umroh. Umroh iki mung tawaf karo sa'i. Haji ki ana wukuf ning Arafah, ana balang jumroh, ana tawaf ifadah, ana sa'i. Beda. Rukune niku beda antarane haji lan umroh. Tur ayatnya niku jelas, wa atimul hajja wal umrata lillah. Sempurnakan haji dan umroh karena Allah. Ngoten ya. Pak, lah kula niku gawe mangane kangelan apa, Pak? Gawe mangan wae pas-pasan, mosok pengen haji. Selama ini dalam pikiran kita haji itu hanya untuk orang yang mampu, ngoten ya. Umroh kuwi bagi orang yang mampu. Nah, tak warai. Nah, jenengan pengen tekan kono. Terutama sing durung-durung ya, terutama sing dereng nglakoni haji lan umroh. Niku ana ayat teng Quran. Gusti Allah iku ngendikan, wa adzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijala wa ala kulli dhamiri ya'tina min kulli fajjin amiq. Surah Al-Hajj ayat 27. Ayat itu khitabnya kepada Nabi Ibrahim. "Hey Ibrahim, serulah manusia untuk melaksanakan ibadah haji, maka mereka akan datang kepadamu rijalan, dengan jalan kaki. Wa ala kulli dhamirin, atau naik unta yang kurus. Ya'tina min kulli fajjin amiq, mereka akan datang dari segala penjuru arah yang jauh." Iki Nabi Ibrahim dikongkon, diperintah Gusti Allah menyeru ibadah haji itu tidak langsung melaksanakan, tapi malah bertanya, "Loh, saya ini di Mekah, bagaimana suara saya bisa sampai ke orang-orang sedunia?" Allah tetap perintah lagi, adzin finnas bil hajj, serulah manusia untuk melaksanakan ibadah haji. Akhirnya Nabi Ibrahim dalam satu riwayat naik ke Jabal Abi Kubais, Gunung Abi Kubais. Dalam satu riwayat Nabi Ibrahim naik di Bukit Sofa. Dalam riwayat yang lain Nabi Ibrahim naik di Makom Ibrahim, batu yang di pinggir Ka'bah itu, sing ana kocone. Ini dalam riwayat batu ini terus naik ke atas. Nah, Terus Nabi Ibrahim ngundang manusia, ayyuhan nas, wahai manusia, qad iftaradallahu alaikumul hajja fahajju, sungguh Allah telah mewajibkan kalian melaksanakan ibadah haji, fahajju, maka hajilah. Akhirnya kabeh makhluk ning donya niku, hattal jamadat, kata Ibnu Abbas, hingga sesuatu yang keras, batu, gunung, bukit, ini pun jawab panggilannya Nabi Ibrahim dengan apa? Membaca talbiyah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Sopo sing jawabi panggilannya Nabi Ibrahim sepisan, insyaallah iso rono sepisan. Sopo sing jawabi panggilannya Nabi Ibrahim dua kali, insyaallah bisa ke sana dua kali, dan seterusnya. Artinya, saya membaca riwayatnya Ibnu Abbas ini, wong kok pengen ndang tekan kono, mbok piye carane? Perbanyaklah baca talbiyah ya, terutama bar salat. Nah, ora apal dicatat. Omahe sing ora ana Ka'bahe tuku gambar Ka'bah, ketika melihat langsung baca talbiyah di Fatihah, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika lak, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarik. Apa artinya labbaik? Aku penuhi panggilanmu. Nah, coba jenengan ngundang putrane, "Le, rene le." "Dalem, Bapak, dalem, Ibu." "Nggih." Ana anak diundang wong tuane kon teko, jawab nggih, tapi ora kepanggih. Ya, contoh ya, jenengan omahe Semarang, putrane ning Surabaya, ditelepon wis seminggu, "Le, engko nganu ya, 4 dino engkas awakmu mulih, aku duwe acara, anak-anak do kumpul kabeh mangan-mangan." "Nggih, tapi ngapunten, dereng gadah sangu, dereng gadah yatra untuk beli tiket pesawat atau tiket bis. Kira-kira jenengan nak duwe duit anake jenengan, jenengan transferi mboten?" Eh? Lah yo si jenengan transfer itu, "Butuhmu piro to, Le? Tiket PP piro? Nomor rekeningmu ndi, tak transfer." Iki menungso, Pak. Menungso. Orang tua terhadap anak, Allah lebih welas asih daripada seorang ibu kepada anaknya. Gusti Allah ngopeni menungso sak donya niki lho. Niku diopeni kabeh, sampai iwak-iwak ning laut niku dipakani kabeh. Iku Gusti Allah luwih welas ketimbang menungso. Mulane ra usah khawatir. Wis akeh-akeh iki maca talbiyah. Niku engko tekan kono dalane macem-macem. Yo kaji, apa meneh kok kaji to? Ana kaji Abidin atas biaya dinas. Ana kaji Wahyu sawahe Pak Payu. Ana kaji Dahyu ndadahe Payu. Ana kaji apa meneh? Macam-macam jenengane. Ana sing entuk hadiah, ana sing diajak wong. Pokoke dalane warna-warna, ngoten. Sehingga dari sini mari kita dalam hati kita begini. Nah, yang selama ini kita mengatakan haji itu hanya untuk orang yang mampu, dalam alam bawah sadar kita kita gelorakan Allah akan memampukan orang yang ingin haji dan umrah dengan caranya Allah. Ora kudu wong sugih, mboten. Ana wong pedagang lombok ning pasar niku bendina nyelengi duit 2000 tekan kono ya. Ana wong tukang becak, ini sing haji tahun ini tukang becak. Niku setiap hari dia menyisihkan uang 10.000, ya akhirnya iso tumbas tiket haji. Wong haji niku nek dipikir-pikir murah napa larang, Pak? Eh? Sadurunge sing niki kan mung 38 juta to. Niku murah. Motor-motor sing jengking-jengking ning dalan niku pinten niku? Motor sing gedhi niku. Regane nak cash kan 30-an juta. Niku gawe dolanan cah cilik-cilik. Gitu. Niku mati ora digawa. Nah, tapi haji digawa. Nah, tahun ini kemarin kan 50 juta ta, 49 juta sekian. Nah, jare akeh sing ora iso nglunasi. Nah, tapi sebelum 50 juta kan hanya berapa? 37 juta kan, 38 juta. Ini murah nih. Kalau melihat yang ada di jalan raya itu. Motor-motor yang harganya 30 jutaan. Niku berkeliaran. Ning kampung-kampung digawa cah cilik-cilik biasa. Artinya kan duit semono niku saiki ora akeh. Dulu Mbah Buyut saya itu haji itu jual tanah katanya mulai sini, Gelanggang sini. Jadi biyen Mbah Buyut kuwi duwe tanah ning pinggir-pinggir didoli kanggo mangkat haji. Zaman semono nak mangkat haji numpake kapal. Ngoten ya. Dulu kalau ke Mekah itu kan naik kapal sampai berapa bulan itu? 5 bulan atau 6 bulan. Nah, saiki penak, turu ujug-ujug wis tekan Jeddah. Kemarin 12 jam ya, dari Solo nanti ngejok bahan bakar ning Medan ya, turun di Medan satu jaman isi bahan bakar wis, oh, turu ngantuk, digugah pramugarine mangan mangan mangan, wareg, ngantuk, turu meneh, digugah kon salat salat ya, bar kuwi ngantuk, turu meneh, gugah-gugah mangan, wis pokoke uripe penak, mangan turu mangan, ngono kaji tamattu, tangi mangan tuh turu. Nek rata-rata bar kaji pipine kimpluh-kimpluh ya, isine mung mangan turu mangan turu. Ngerti-ngerti wis tekan Madinah gelombang pertama atau ning Jeddah gelombang kedua ya, wis lakoni gaweane ning kono mung salat ya, salat, mangan, ngantuk, turu, salat meneh, jamaah meneh, wis ngono kuwi gaweane wong kaji. Wingi tak gasai wong-wong iku mangan turu, ayo tamattu. Nah, kaji ini kaji tamattu, ora kaji ifrad, ora kaji qiron, tapi tamattu. Nah, dipeleset ke tamattu, tangi mangan turu, akhirnya tambah lemu. Nah, ini nak dilakoni kabeh, wasumu syahrakum, puasa, puasa bulan Ramadan. Puasa Ramadan niku poso niku ketoke berat. Jadi memang berat tenan. Poso niku saya. Nah, wong iku nglakoni poso diarani abot ya abot, diarani enteng ya enteng. Nek poso Ramadan niku aku ngarani kok enteng. Soalnya apa? Akeh sing nglakoni, akeh koncone. Perkara nek akeh sing nglakoni niku enteng. Niku nek dilakoni, jare Kanjeng Nabi, kau pasti masuk surga bi ghairi hisab. Waqala sallallahu alaihi wasallam, as-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamad-din, wa man tarakaha faqad hadamad-din. Sopo sing, nah, salat itu tiangnya agama. Siapa yang menjalankan salat maka dia menguatkan agamanya, mendirikan agamanya. Siapa yang meninggalkan salat maka dia meruntuhkan agamanya. Bangunan sehebat apapun itu kalau tidak ada tiangnya pasti hancur. Kita punya bangunan apa saja itu kalau nggak ada tiangnya pasti roboh. Ada juga yang membuat perumpamaan itu tangan ini kan tadi berapa? Lima ya, lima. Mau nak nyekel gelas ya, ini nyekel gelas, tangan kita lima ya. Syahadat, sholat, puasa, zakat, haji. Haji kita tinggalkan, saudara didit, beres. Wonge loro ora poso Ramadan. Terus apa? Wonge ora didit berarti ora zakat. Ora salat, iki dilepas kira-kira piye? Eh? Gimana? Ora salat. Iki syahadatnya jek nempel tapi salatnya dilepas. Iki mesti lepas kabeh. Apa yang terjadi? Faqad hadamad-din. Iya, masuk akal tadi. Ya. Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Wonge ra ndidit ora haji. Wonge ra ndidit ora zakat. Wonge lara ora poso. Pengen sisan ora salat. Piye? Ambyar. Wong ora poso ora diarani kafir. Wong ora haji. ora diarani kafir, tapi nak wong kok ora salat niku diarani kafir. Mulane aja ninggalke salat. Dalam keadaan apapun jangan tinggalkan sholat. Pak, saya ini kan dalam keadaan kotor semua, Pak. Saya sedang latihan ini. Wah. Teman-teman kita yang angkatan darat atau angkatan laut, nah itu kan kalau latihan bisa jadi satu hari kotor kabeh. Gimana sholat? Sholatnya لحرمة الوقت, beres. Pokoknya sholat sak isone, nanti diganti lagi karena memang kotor, kadang ada najisnya, ya. Wis pokoknya sholat. Nah, termasuk ning pesawat. Ning pesawat itu sholatnya piye? Ya nggawa ora banyu, nggawane tayamum. Tayamumnya pakai apa, Pak? Pakai debu sing ning jok, ning pinggir kabin. Loh, Pak, itu kan disedot, Pak, di vakum, apa ada debunya? Nah, awake dhewe ora mantep ya engko dibaleni meneh ning omah. Tapi tetap sholat. Nah, ngoten ya. Nah, ini mau perumpamaan tadi masuk ya. Lima, gitu. Lima ini kalau kita tinggalkan, tiba enak sholatnya hilang, tinggal apa ya? Ambyar gelase. Nah, di sholat ini sesuatu yang sangat penting sekali. Sampai Kanjeng Nabi ketika apa mau wafat niku, ketika nyawanya dicabut sampai apa dada niku, Kanjeng Nabi ngendikan الصلاة الصلاة وما ملكت أيمانكم, jaga sholatmu, jaga sholatmu, jaga sholatnya orang-orang yang menjadi tanggungan. Sholat. Jenengan lunga ning luar kota, nelpon anake, kira-kira biasanya nakokke wis sholat, wis mangan? Adik, sudah makan belum? Kalau-kalau aja ngono. Sudah sholat belum? Kakak sudah sholat belum? Hah? Takonan iki wis sholat apa urung? Aja mung sing ditakoke wis mangan apa urung. Wis menungso nek ngeleh mesti mangan. Nak ngeleh iku otomatis mesti golek mangan. Nah, yang persoalan sholat, menawa sholat subuh ngene iki, nah ora ditegesi. Bocah iki senenge turu, meneh bengine ndelok di TV, ndelok HP, ya wis. Nah, termasuk sing dadekke sholat subuh males barang niku napa? Turune kewengen, terlalu malam. Makanya kalau acara-acaranya ya ora usah terlalu malam. وقال SAW المرأة إذا صلت خمسها وزكت مالها وصامت شهرها وحجت بيت ربها وأطاعت بعلها وأحصنت فرجها تدخل جنة ربها من أي باب شاءت. Ini resep ibu-ibu kalau pengen masuk surga. Wong wedok kuwi gampang. Siji, salat lima waktu. Dua, zakat hartanya. Tiga, puasa Ramadan. Empat, haji ke Baitullah. Lima, taat pada suaminya. Enam, menjaga kemaluannya. Pasti dia masuk surga dari pintu yang dia kehendaki. Pingin request metu seko ndi, welcome. Oh, wong wedok surgane manut karo wong lanang, karo bojone. وقال sallallahu لكل شيء علام وعلام الإيمان الصلاة. Setiap sesuatu itu ada tandanya. Nah, tandane wong iman iku salat. Berarti wong nek ora salat ora iman. Nah, ini penting diulang-ulang karo Kanjeng Nabi ini. وقال sallallahu اتقوا الله في الصلاة. اتقوا الله في الصلاة. اتقوا الله في الصلاة. اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم. Coba berapa kali tadi? اتقوا الله في الصلاة satu. اتقوا الله في الصلاة dua. اتقوا الله في الصلاة tiga. اتقوا الله فيما ملكت أيمانكم. Takutlah kalian semua kepada Allah terhadap orang-orang yang menjadi tanggungan kalian. اتقوا الله في الضعيفين. Takutlah kepada Allah di dua orang yang lemah. Satu, الأرملة الأرملة، المرأة الأرملة, janda, والصبي اليتيم, anak kecil yang yatim. Nah, ini. Kanjeng Nabi pesen awake dhewe tentang sholat itu sampai diulang tiga kali, Pak. Ittaqullaha fis sholat. Takutlah kamu kepada Allah dengan cara sholat. Dibaleni mana? Ittaqullaha fis sholat. Ittaqullaha fis sholat. Perkara nek dibolan-baleni niku penting napa ora patek penting? Penting. Niku. Dadi wis pokoke wong ahli sholat insyaallah ditulungi oleh Gusti Allah. Wasta'inu bis-sabri was-shalah. Mintalah tolong kepada Allah dengan sabar dan sholat. Duwe masalah apa wae curhate kali Gusti Allah dengan sholat. Punya hajat apa? Sholat. Pokoknya urusan apa wae sholat. Duwe hajat pengen ndang kabul, sholat hajat. Pengen derajatnya dinaikkan sama Allah, ada namanya sholat tahajud. Itu Allah akan menaikkan ke maqamam mahmuda. Pengen udan, ana salate, salat istisqa. Golek bojo bingung, siji ayu goblok, siji elek ndak sugih. Iki awake lemu gedhi tapi warisane akeh. Sing iki ayu ndak kere, milih sing ndi? Ana salate, salat istikharah. Ngono. Utange miliaran. Iki mathuke ben cepet lunas, apa iki salate? Ana. Salat jenazah. Wong ki nek wis salat jenazah, utange lunas. Lho, ora ngandel. Ngandel ora? Kowe utang sak miliar, bar kuwi mati disolati jenazah, lunas ora? Lunas, sing bayar asuransi jiwa. Mulane nek bar utang atusan juta ndonga muga mendang mati. Oh tenan, ana wong bar utang 500 juta. Delalahi terus mati. Lho niku keluargane ora terus nangis. Alhamdulillah pakmu mati ngono. Dadi utange langsung lunas. Wong wingi anu gawe akte perjanjian anu asuransi jiwa. Pokoknya nek wonge mati terus sing nanggung asuransine. Insyaallah. Pokoknya urusan apa wae salat. Belum sholat-sholat yang lain, sholat qobliyah, ba'diyah niku fadilahnya kathah. Sholat qobliyah subuh apa lebih baik daripada dunia dan seisinya. Sapa sing gelem sholat qobliyah duhur, ba'diyah duhur iku Allah haramkan masuk neraka. Wong sholat sadurunge asar iku Allah memberi rahmat. Nah, terus boleh ada sholat qobliyah maghrib, ba'diyah maghrib, qobliyah isya, ba'diyah isya. Sing ora ana ba'diyah subuh karo ba'diyah asar. Lho kadang-kadang wong haji ki malah do ba'diyah asar barang. Ana meneh wong mulih kaji gek seneng-senenge salat ngono ki ya bar asar salat meneh, iki salat apa? Ya memang kudu diilmoni, masalah salat kudu diilmoni, masalah wudu ya kudu diilmoni. Aku bolak-balik ora wong wudu iki tangane iku nak mbasuhi mung tekan kene tok. Ora tekan kene. Lho iki piye? Padahal wamsahu apa wa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Basuhlah wajahmu dan tanganmu sampai ke siku. Nanti kene iki kudu terus teles. Lah iki ono mung tekan kene tok teles ya. Ya ora sah. Kalau wudunya tidak sah maka sholatnya tidak sah. Pak, saya kan perempuan Pak, pakai blazer. Apa ibu-ibu pakaiannya sing nak ngene tambah sempit jenenge apa? Sing koyo jas itu. Apa namanya? Blazer. Nah, iku ana wong malah, Pak, itu kan gimana Pak? Kalau yang pertama kali sudah wudu, wudu berikutnya itu ndak usah sampai sini ndak apa-apa. Iki ngilmune sapa? Ngono wong di pendirian kok ngono. Saya pernah pas kajian itu ada yang tanya begitu. Nah, gimana solusinya? Ya dilepas toh blazernya, jasnya dilepas. Loh Pak, kan di ruang terbuka, ya masuk ke toilet. Wudu ning toilet pakai kerannya toilet kan ada. Nah, jadi tetap tidak bisa syariat itu di apa kewajiban ditinggalkan. Ora beda kaya wong haji, ya, tawaf 7 kali, sa'i 7 kali. Bah, jenengan ya ping 4, Bah. Aku wis kesel. Lho, saya kurang ping 3 jenengan, kurang 3 kali. Ndak apa-apa. Allah itu Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ngono kuwi jawabane. Kurang 3 kali jenengan ini, kurang 3 kali putaran. Sofa Marwahnya kurang 3 kali. Sofa Marwah, Sofa Marwah. Oh, terakhirnya di Marwah itu. Ndak apa-apa, aku capek. Aku pulang dulu ya. Loh, ini belum sah. Allah itu Maha Pengampun. Wong temanku tadi aja baru 4 kali langsung pulang ke hotel juga nggak apa-apa. Ini terjadi ini. Aku ora angger cerita ya, terjadi. Dadi jamaah dikandani iki bantah ngono. Sing lucu meneh, wingi ana wong ngentut. Tawaf kan kudu suci dari hadas kecil dan hadas besar. Lho, niku tekan hotel wis rampung malah ngono. "Pak Yai, kula wau ngentut. Tapi cilik kok, pes ngono tok. Kan nggih mboten napa-napa to." Lho. Entut iki cilik atau gede tetep membatalkan wudu. Mau jenenge wong tawaf wajib suci. Nak sa'i ora apa-apa. Sofa Marwah subhanallah pret, walhamdulillah dot, wala ilaha illallah brot, ora apa-apa. Eh? Dadi sak mlakune ngentut terus no, berat brot berat brot berat brot. Lah, soalnya kan kena kipas wetenge kan mungkin mules. Ning Sofa Marwah kan kipasnya gede-gede tuh. Nah, kan ana wong nak kena kipasan malah wetenge kembung. Dadi maca subhanallah pes, walhamdulillah brot, wala ilaha illallah prot, ra apa-apa. Nah, tapi nak khusus tawaf kuwi nak ngentut batal. Lah, nak batal berarti piye? Ya baleni sing putaran sing batal mau. Misalnya wis entuk telu, ya. Terus putaran keempat durung tekan Hajar Aswad kok ngentut, berarti ini tidak dianggap satu putaran. Berarti terus wudu, baru wudu, terus tawaf meneh dari Hajar Aswad. Nanti berhentinya juga di Hajar Aswad. Lah, wong-wong itu sering kali, kan itu kan ada lampu hijau sebelah kanan toh. Kan kudune lurus, tarik lurus dari Hajar Aswad, ditarik lurus. Lagi sering kali urung tekan kono iki wis do bedal lunga. Urung tekan, berarti kan harus ini ditarik lurus ini. Nah, ya. Deloki. Jadi jangan hanya melihat Hajar Aswad, tapi kita nengok kanan. Nah, oh wis kayak wis lurus. Baru bismillah Allahu Akbar. Nah, kemarin saya itu perhatikan banyak. Lho, urung tekan kono wis do lunga. Kan tujuh kali toh. Nah, wis tujuh kan terus dia minggir, donga, terus menuju ke sholat dua rakaat toh, setelah tawaf. Baru kita terus sa'i ning Sofa Marwah. Iki urung tekan kono wis do lunga, lha iki piye? Kan durung sempurna. Ya, makanya jenengan ngono ya. Tak dongano sing durung haji, urung umroh iso do mangkat kaji kabeh, iso umroh kabeh. Iki nak urung tekan kono aja rampung nggih. Lihat kiri, lihat Hajar Aswad, kanan lihat apa? Lampu. Ini sebaris. Nah, oh iki berarti wis sak tangkep. Nah, urung tekan kene durung sak tangkep. Nah, kamu takutlah pada dua orang yang lemah, janda dan anak yatim. Nah, iki nak pas bulan Muharram niki ana santunan anak yatim, monggo nak iso nak santunane ora usah mbok tekake. Santunan anak yatim ora usah gawe foto-fotonan. Rondo-rondo kiri-kiri rasah mbok jak foto. Ndak bahaya, dan apa meneh kok rondo isih enom. Iki biasane malah sing ning omah sing merengat merengut. Nah, urusan mbek rondo sensitif pokoknya. Awakmu bar tahlilan entuk berkat, koncone berkate go mulih, jenengan ora nggo berkat dhewe, diinterogasi karo bojone to, "Berkate ndi, Pak?" "Mau tak keke rondone." "Kono turu kono sisan kono." Si nesu. Urusan karo wong wedok ya dadi perkara. Oh tenan, iso bathuk, mripat, irung, cangkem klupuk dadi siji ya. Betatut. Nah, iso santunan iki ra kudu dipamer-pamerke. Mesake, Pak, mesake. Ngeki dit 200.000 kok pamer-pamerke dit 200.000 tekan ndi? Ngono, Pak, 500.000, Pak, 500.000 tekan ndi? Gawe bayar SPP ini lho kurang, mangan jajan ini kurang. Malah cah cilik-cilik kayak 50.000 langsung gawe tuku pulsa entek. Gawe tuku paketan. Teng ini kula wingi santunan, tapi panitia saya suruh door to door. Teng ini saya santunan malam 10 Asyura gitu. Tapi panitia, saya sebagai ketua harus datang ke rumah-rumah, tidak boleh. Kalau acaranya mereka kalau datang boleh, tapi tidak perlu diseremonialkan maju ke depan. Ora perlu lah. Duit 200.000 diketok-ketoke. Untuk apa 200.000? Gitu? Nah, oh Pak anu Pak, sak tas oh. Tas iku regane piro? Tas Superman iku Tlogosari sudah ewu akeh. Dinggo pisan kayak buku akeh malah jebol. Alah. Lho, nanti anu Pak untuk dokumentasi. Kalau untuk dokumentasi, panitia nih rono difoto, wis di-share ning grup khusus panitia untuk sebagai apa? Laporan. Sudah selesai. Tidak harus ning pas acara diketok-ketokno. Mesake, Pak. Kemudian shallu kama raaitumuni, salatlah kalian semua sebagaimana kalian melihat aku salat. Sapa sing dadi salat itu niru Kanjeng Nabi. Siapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, maka dia kufur secara jiharon, secara terang-terangan. Salat lima waktu itu kafaroh di antara lima waktu itu selama dia tidak melakukan dosa besar. Sholat Jumat menuju sholat Jumat berikutnya itu kafaroh juga, ya, bisa melebur dosa-dosa kita dan ditambahi 3 hari. Siapa yang menjamak dua sholat tanpa udur, maka dia mendatangi pintu-pintu dosa besar. Jadi wong kena jamak takdim, jamak takhir, syarate ada alasannya. Apa itu? Safar, musafir. Berapa jaraknya? 80 kilo lebih. Nah, ini terkait dengan apa? Sholat, betapa pentingnya ibadah wajib. Salah satunya yang paling penting dari ibadah wajib itu adalah sholat. Sopo sing sholate apik, insyaallah ngamale dadi apik. Sopo sing sholate elek, dadi ngamale dadi elek. Pak, iku wonge sholat terus, Pak, tapi kok malah nyolong. Sholat ning masjid kok malah nyolongi sandal. Lho, ki nek ora sholat malah nyolongi motor manane. Jadi Masya Allah ya. Jadi dalam sholat itu pendidikan akhlak, pendidikan apa, spiritual. Jadi wong lah ahli sholat, insya Allah ditulungi Gusti Allah. Wasta'inu bis-sabri. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Pokoknya ngibadah sih, na'budu sih, baru nasta'in, akan mendapatkan pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Nasta'in abdana min hamdi wa fi na'am zidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi mustaqim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan jina biha jami'an min afat taqdi lana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min sayyi'at tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha sallallahu jami'al khairatil hayati wa tamamat. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika nar. Allahumma inna dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma kfina bi halalika an haramika wa aghnina bi fadlika an siwak. Rabbi hab li minas sholihin waj'alni muqimas shalah min dhurriyyati. Rabbana taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Demikian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf atas kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma.